iki wis genep karo tengah jam lur. Karo tengah jam iki tak tutup ya. Karo tengah jam iki. Iki karo tengah jam iki lho lumayan toh manting nang kene. Enak epal lho. Lah kok piye nek sampune wadhe kebak ngono piye kok karo tengah jam itu sampe tinggal sik ning omah. Salat sik ya lur ya. Wes salah ke meneh. Ono piye wae rasa sesuai. Ini guys langsung nyetok. Loh, naik bolo lah. Gampangnya serinting ora apa-apa lah. Ini serinting apa-apa gitu nih. Terus pokoknya iwak apa iki cikok. Yes, pokoknya sendengah iwak cikok. Yang penting haup ngebaki kurang. Kandhane kok. Ya bayi-bayi kang ngene iki ya mesake nek tak cikok. Ya aja sik. Terlalu cilik tak adane ya brojol. Langsung kalau pelunggu langsung ini. Oh, kena meneh. Oh, kandhane kok. Penak ran jamak nang kene iki. Cacing. Ya sak warnane Pak. Ora apa-apa. Penting kok ada kebak. Wis terlalu suwe lho bolo mancing nang liaran ora mangan. Nek nang kene iki penak epol. Nila abang tujan, terus serinting tujan, terus nonong tujan bejar. Pokoknya cacing siji iki kok ngetoke pirang-pirang iku. Cacing setengah ding. Cacing bayem. Intine golek cacing bayem nang Gunung Mati kono. Nah, manganan banget wae. Apa doyan. Kono iki cacing rasa stroberi ya. Cek. Aneh tau rasa tutup tau kadang ya. Apa naik? Sak mana-mana iki piye iki? Apa kaya? Ntar kita ngobai korang kok gede cilik apa kaya? Gampangnya cacing siji tok perang-perang iku.
gede bolok. Alah. Gede apa kok ngono serinding. Serinding ora apa-apa. Serinding ana sampeyan iki. Lumayan toh. Cikok lah, gendeng ya. Ana serinding ki target kowe ra cikok. Nah, itu nila bareng kena campuran. Sing mancing pelet itu. Lah kok sing dipangan ben apa nih jenenge? Cacinge. Aneh toh. Serinding tak. Serinding tapi cilik-cilik mentok ning kene yang serinding cilik bareng. Mbak sik. Nah, iki. Kalau kenal lah. Kandani gak alah. Serinding kok lho. Iki serinding kok. Kong ini iki serinding opo? Serinding abang kok piye? Kok targetnya ngebaki adah iki. Udet. Kena nah. Pokoknya plungnyut sak mene-mene iki yo nila. Nila ki agak ratuyan lumut. Kena neh lah, gede lah. Alah. Serinding gak sak mini iki. Ada apa-apa. Ada iki yo iwak iki. Yalah, iki anu lek jenenge. Nonong red devil sing nonong kuwi. Apa-apa sing penting wadah kebak. Piye wae. Kana meneh. Kena meneh. Lah. Serinding nek iki serinding lek iki cek kecilian iki. Cek kecilian dadi tak gua. Mutul kono sik weh, aku ora ogah-ogahan karo kowe. Ora penting. Alah, ijek wae. Jebleh nilali. Kang iki. Iwake mantep. Oke. Pengen ora kowe? Ya, kowe pengen ora? Lah, rasa kakan pola. Ora ngono ya kena. Dadak kakan pola barang. Gosok aja babon-babone munggah kabeh. Sing cilik-cilik rek babone munggah kabeh wis. Ngres babone teko wis. Oh, kena meneh kandhane kok. Raketang ya serinding kok ngene iki. Tapi ya ora apa-apa, serinding jikok. Salong orang ngene. Nek sing kira-kira kecilikan dia ora cikok ngono.
sing kira-kira rada agal ngono ya kok nek sing kira-kira cilik ya engko sik keri ngono. Ya, sini ngene-ngene iki bolo. Iwak cilik-cilik. Tapi ya ora apa-apa. Wong ya kadang ya nek sing gedhe bareng. Agak pirang urung enek sak jam lho wis kewadah wis kebak meh. Oh lah, gampang pokoknya guys, gede cilik ra urusan. Pokoknya jikok nah lah. Mancing nomor 1 nyendal kok. Timbangane mancing ra nyendal-nyendal ngenteni nglangut ya malah stres dhewe. Karena iwak kawisan kandhane kok. Bisa nek iwak kok gampang kok ngene kok ora gelem mancing rene kene. Mancing arep golek apa? Nek arep golek hiburan ya penak nang Karambak kene iki masalah iki. Kena lah. Hehehehe. Mbokmu kon mangan. Mbokmu kon mangan yo. Kena merah. Iwak kang ngene kok rada gelem. Iki lho. Walah mangap-mangap. Gampange pol nang kene iki rek. Cacing siji ngetok iwak sak ndayak. Ben kabar-kabar kuwi sik jajal. Kena lah. Malah mencelat yang ngene iki. Iwak sopil wis kena cacing. cacing sopil wis kena iki lho. Yalah Gusti Allah. Ya, raketang cilik-cilik ayo nila kabeh lur, cacing. Kuwi njajal yo. Tes meh, jajal tes. Cacing sak tugel kuwi iki ngetoke pira ya? Ngetoke iki wis ngetoke 4. Jajal iki terakhir iki nek etok neh berarti ngetoke 5 cacing setugel. Loh ijek dipangan. Ijek dipangan lur. Kayak ijek dipangan. Ono wis madeg tak ya, entak ya cacingnya. Ijek etok neh lho.
cacing setugel. Cacing setugel jek ngetoke terus iki lho. Penok era jam kuwi jek cacinge jek utuh neh. Cacingnya jek utuh neh to jajal to. Pokoke iki ora tak ganti cacing iki. Ya, ora ora tak ganti cacing wis ben kok ngono kuwi jek iso ora. Wis to. Pancen jadi mangan wis entek. Wis entek wis saiki kira sakmene lho. Wis tak ganti wis nekno. Iki cacing anyar iki. Ning ya tugelan, cacing siji ditugel dadi pirang-pirang kok. Lho wis mulai dipangan jane. Tut, alah. Ora kena. Ning cacinge jek ajek, cacing urung tak ganti. Sing tak ganti pelete. Pelete jane dipangan cuma orang ngetoke. Urung ngetoke intine. Kayalah ra kena. Pelete urung ngetoke lho. Urung ngetoke. Kena lur. Udah. Jasa. Kok ngene kok marani serinting. Lho. Ora tak ganti. Ora tak ganti pokok iki. Ben dipangan sak tekane ngendi. Lho lah. Ijek ngetoke lur. Ijek ngetoke iwak. Ijek ngetoke iwak. Ijek ngetoke iwak. Lho, cacing saupil. Iki kok ngene iki termasuk nila lho rumangsamu. Lho kae dipangan kae. Kena neh lur. Alah. Alah kena neh. Kena neh kok ngene iki nila iki. Rumangsamu. Kok ngene iki nila. Makane nila sakmene iki nek sampamane digondolke dikuak sik ngusik tak tinggal salat sik. Engko cacinge iki nggo mancing neh kari mengko ya. Lah iki wis genep karo tengah jam lur. Karo tengah jam iki tuke tak duduk ya. Karo tengah jam iki. Iki karo tengah jam iki lho ituke. Lumayan to mancing nang kene. Penak epal lho. Lah engko piye nek sampune wadhe kebak ngono piye engko jal. Karo tengah jam itu sakmono tinggal sik ning omah. Salat sik ya lur ya.